Para sutresna budaya basa Jawi sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Sri Wijayanti SPD kanthi irah-irahan Sida Reuni. Patang puluh papat taun kepungkur nalika iku isih sekolah ing SMP negeri. Bocah-bocah sekolah isih lugu. Mangkat sekolah mlaku liwat dalan desa turut pinggir kali. Dalan pating gruwal kudu diliwati nganti tekan sekolahan mlaku bebarengan saben dina. Sawise lulus sekolah padha pisah golek sekolah dhewe-dhewe. Jaman semono durung ana HP, mula ya wis embuh ora ngerti padha nerusake sekolah ana ngendi. Embuh kepiye ceritane, mula bukane kok dadi bisa anggone padha goleki kanca-kanca alumni mau. Ing sawijining dina ana tamu ing omahe Yati. Tamu piyayi kakung. Sawise kula nuwun dimanggakake banjur katuran lenggah. Kandhane Yati marang tamune mau. Monggo ngaturi sugeng rawuhipun, Mas. Nuwun sewu, mboten nami tambuh. Saestu kula dereng mangertos panjenengan menika sinten nggih? Banjur tamu mau ngendika. Ngeten, Dik. Kula Klasna saking daerah kidul. Kula kanca sekolah SMP negeri 74. Kanca 44 taun kepungkur. Yati sajak plenggongan karo ngeling-eling nganti suwe tetep durung kelingan. Oleh-oleh adrem lan emping kang diasta dening Klasna diparingake marang Yati. Yati nampani kanthi polatan sumeh karo ngaturake panuwun marang Klasna. Sawetara anggone mertamu banjur Klasna pamitan kondur. Yati nderekake lakune ngetutake karo celathu. Matur nuwun rawuhipun Mas Klasna, sampun kersa rawuh wonten griya kula, tebih-tebih madosi kula. Banjur Klasna mangsuli. Iya, Dik. Ora apa-apa. Iki aku mung sisan lakuku mampir saka kutha. Menawa dalan kene aku wis apal. Amarga ibune anggone nyambut gawe ya saben dina liwat dalan sacedhake kene. Sabanjure Klasna mlebu mobil. Mobile mlaku alon-alon. Yati mung nyawang lakune mobile Klasna karo sajak gumun. Batine Yati. Kok bisa goleki aku Mas Klasna kuwi? Gek sing ngandani ya sapa ya? Kacarita. Alumni SMP negeri 74 wis bisa ketemu nadyan liwat HP. Ana grup WA. Padha rembugan arep ngadani reuni. Grup alumni SMP negeri 74 mau dipimpin dening Mas Hadi lan pengurus liyane Tuti, Bardi, uga Klasna
sing wis tau tekan ngomahe Yati. Asile rapat alumni arep reuni ing Surabaya. Sak grup alumni banjur didaftar sapa wae kang arep melu reuni menyang Surabaya. Ketua grup pancen pinter lan sugih pangaribawa. Mula anggota grup akeh kang padha ndaftar melu reuni gunggung wong 24. Sesasi sadurunge wis ditukokake tiket karo ketua grup. Dadi ing dina sing wis ditemtokake padha bebarengan numpak sepur Sancaka saka stasiun Tugu Jogja. Wayah esuk ing stasiun Tugu Jogja. Ing sisih wetan katon sunar sumamburat bebarengan jumedule Surya. Sepur Sancaka budal menyang Surabaya. Asrining sesawangan desa madesa. Ijo royo-royo tetandurane pari. Swara kumricike banyu kali. Bebek meri sing lagi padha lelangen ing kali. Ing sepur Sancaka kang mlaku tumuju Surabaya, katon para alumni lagi padha cerita karo kanca jejere lungguh. Embuh apa wae sing diceritakake, sok-sok keprungu guyune. Ing sepur kuwi Yati lungguhe jejer karo Badi. Gandeng wis suwe ora tau ketemu. Mula katon anteng kaya sajak durung tepung. Suwe-suwe Yati nyoba nisiki takon marang Badi, kanca jejere lingguh. Celatune Yati. Mas Badi, menapa ngasta HP? Sampun kagungan Facebook dereng? Badi banjur wangsulan karo mesem. Swara sajak merbawa. Ana, Mbak. Iki HP-ku. Aku duwe Facebook. Nanging wis suwe banget ora tau tak buka. Ana apa to, Mbak? Yati wangsulan. Menawi sampun kagungan Facebook, cobi dipun buka Mas Badi. Tesih kenging menapa mboten? Tasih kemutan passwordipun mboten, Mas? Badi banjur buka HP-ne, buka Facebook-e. Suwe durung bisa merga lali password. Nganti suwe, wong loro padha mentelengi HP arep buka Facebook. Nah, bisa dibuka, Mbak. Facebookku saiki. Kandhane Badi marang Yati karo mesem sajak seneng atine. Yati wangsulan. Menawi sampun saged dibuka, lajeng add Facebook kula Mas Badi. Yati ganti buka HP-ne. Wong loro wis padha asik karo HP-ne dhewe-dhewe. Sok-sok karo disambi caturan kang ana sesambungane karo internet. Ora krasa wong loro mau dadi caket. Anggone padha cerita. Sepur wis mlebu stasiun Gubeng Surabaya. Rombongan alumni kang dipimpin Mas Haji padha medhun saka sepur karo padha nyawang endahe stasiun Gubeng ing wayah awan. Let sedhela mobil cacah 4 sak sopire wis siaga mapak rombongan alumni saka Jogja. Mobil 4 lumaku alon-alon ing dalan jembar alus dalan kutha Surabaya tumuju daleme Mas Yono lan Mbak Hana kang dituju arep ketemu
lan arep reuni bareng kanca alumni sing daleme Surabaya. Sambutane priyayi loro kakung putri kuwi apik banget. Grapyak semanak kebak esem, kebak tresna. Rombongan padha diaturi lenggah. Dahar ngaso salat ing dalem kang gedhe tur jembar. Katon suasana gumbira, akeh crita sarwa nengsemake. Pimpinan alumni ya Mas Hadi paring pangandikan. Ngendikane mangkene. Para kadang alumni SMP Negeri 74 kang dak tresnani ing daleme Mas Yono Surabaya iki ayo padha ngaturake panuwun marang Gusti Allah Subhanahu wa taala kang wis maringi kenikmatan ing arupa kesehatan nganti bisa ketemu silaturahmi ana daleme Mas Yono. Ngaturake agunge panuwun kagem Mas Yono lan Mbak Hana sekeluarga. Mangayu bagya nderek ndedonga. Muga-muga anggone tindak haji keparingana sehat lancar kondur Indonesia dadi haji kang mabrur. Amin. Sabanjure rombongan didherekake mubeng-mubeng kutha Surabaya ing wayah sore ndeleng jumedhule Candhi Ayu ing langit Surabaya. Sadawane dalan kang diliwati kutha Surabaya katon asri endah sinawang. Wit-witan ing pinggir dalan katon ijo royo-royo, maneka warna kembang anggrek nambahi endahe sesawangan sore iku. Ora krasa mobil wis tekan hotel, papan kanggo nginep lan ngaso rombongan alumni. Kanca alumni kang saka Kendal lan Surabaya rawuh ketemu ing hotel, banjur padha crita kangen-kangenan. Wong loro saben kamar wis padha isi kanca alumni. Ana kanca alumni sing durung oleh kamar, jenenge Dino. Kebeneran Mas Klasno lagi dhewe, mula Dino banjur mlebu kamare Klasno. Kabeh wis katon sepi, sajak sayah wis padha sare. Ana ing alam pangimpene dhewe-dhewe. Wayah esuk ing hotel, rombongan alumni padha salat subuh, mlaku-mlaku, sarapan, banjur tata-tata arep nerusake anggone plesiran. Jam 6:30 Mas Klasno ngampiri kancane, Yati, Dino, Sutin ngajak ngaji tahlil, ndedonga maca ayat-ayat Al-Qur'an. Nyenyuwun marang Gusti Allah Subhanahu wa taala supaya bisa slamet ing dalan Surabaya. Jam 7:30 rombongan alumni wis padha ninggalake hotel bareng-bareng. Dilalah beda karo kang dialami karo Klasno, Dino, Royo, Yati lan Badi. Merga salah informasi. Wong lima kuwi isih katon alon-alon anggone tata-tata terus ninggalake kamar hotel tumuju pelataran hotel. Rada kaget sawetara weruh pelataran parkiran wis sepi, ora ana kanca alumni. Wong lima mau banjur padha lungguh karo nunggu kendaraan kang bakal ngangkut menyang Suramadu. Yati nyedhaki karo takon marang Klasno. Terus pundi Mas Klasno? Menika ketinggal rombongan Mas. Klasno mangsuli pitakoni Yati. Ora apa-apa Dik, neng kene wae dhisik
nunggu petukan. Wangsulane Klasna sajak anteng ora sumelang. Tenan, sawetara mobil kang metuk wis katon teka. Wong 5 alumni kang ketinggal rombongan mau banjur munggah mobil tumuju Suramadu, Madura. Ing Suramadu katon kertek dawa jembar ing satengahé segara. Saka kaduan katon prau pirang-pirang ing satengahé ombak segara biru. Badi kang mau lungguhe ana mburi banjur ngangsek maju amarga arep motret endahe kertek Suramadu lan endahe prau. Sadawane kertek mung jeprat-jepret asik karo kamerane. Sedhela wis tekan Madura. Penumpang mudhun sedhela nyawang endahe Pulo Madura karo mlaku-mlaku blanja. Sabanjure rombongan alumni ninggalake Madura tumuju bali menyang Surabaya. Mubeng-mubeng nyawang dalan lan endahe kutha Surabaya ing wayah esuk. Tekan museum kapal selam. Padha mlaku-mlaku ing taman lan mlebu kapal selam mbrobos-mbrobos suk-sukan nganti kejegluk. Kemringet panase swasana ing sajrone kapal ora dienggo rasa. Pancen endah sesawangan ing kutha Surabaya. Wektu wis awan. Rombongan alumni diajak dhahar dening Mas Yono karo Mbak Hana ana ing sawijining restoran sajroning kutha. Tekan wektu sore banjur rombongan alumni didherekake menyang stasiun Gubeng. Rombongan banjur padha pamitan lan salam-salaman. Semono mungguh apike piyayi loro kuwi marang kanca-kancane alumni SMP Negeri 74. Wis kersa nyediakake mobil kanggo muter-muter nyawang endahe Surabaya Suramadu. Nyiapake penginepan ing hotel kanggo kabeh kanca alumni SMP Negeri 74 lan dhahare. Isih maringi cendramata kanggo kabeh kanca alumni. Diwakili dening ketua grup Mas Hadi ngaturake panuwun lan pamit marang Mas Yono lan Mbak Hana. Ing wayah wengi sepur Sancaka mangkat saka stasiun Gubeng Surabaya tumuju stasiun Tugu Jogja. Rombongan alumni SMP Negeri 74 katon wis padha sare amarga sayah. Katon Badi lan Yati isih durung turu, isih padha omong-omongan. Saiki sajak wis kelingan menawa mbiyen wis nate dadi kanca sakelas. Rikala 44 taun kepungkur. Karipta dening Sri Wijayanti SPD. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 303 tanggal 17 Januari 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.